nang ngarep bengkel las ono kae Pasar Talang Padang ono kae Kali Bening Sumberjo mudene iki mangkale nang kene teh. Dewe delok proses pembuatan. Ini UAC di Kosro. Gue konangan jadi komposer. Aku cek ini Jakarta. Sebungkusnya piro, Mbak Cek? 5.000. 5.000. Iku apa iku? Coklat. Coklat. Dewi suwi ya, 20 tahun. Iku ketan. Tape. Tape. Iku apa mana iku? Kacang hijau. Kacang hijau, santan. Situ nontek ya, Mbak De? Nontek lah. Nontek ya. Nontek yang kau raiso tuh motor. Biasanya entek jam piro? Jam 4. Jam apa sore? Setengah 5. Setengah 5 ya enggak mesti ya, Pak. Nek sing borong ya setengah 6. Iki digawe gelas. Langsung makan. Minum. Tambahin es ini dulu deh. Iya. Ini tape. Oh. Warna sih enak tenan nih. Cangkore dibuka. Iya tak deh. Tak ngerasa ki dewi ki sih. Iki sih rada kurang-kurang biasane kurang banget. Dadal apa nih aku singgah gurih? Santan nih lagi. Santan nih. Terus nganggo santan nganu? Santan jadi.